Kekarane wong akrami dudu bendo dudu rupa mong ati pawi belajar mbak bawane yo elok tenan luput pisan kena pisan matur suwun anak gandeng sudah ngasih pelaris iki aku nembe bawa sidik lho yo bawa lho yo alhamdulillah mesti sampean lek ngene langsung cekat-cekat ana ya aku lek ro dhuwit ki ndang cekat-cekat nah, iya cekat-cekat halo tak ambekan kano pisan ora kena pindho ta tak pikir lupa pisan kena pindho ngono wah iki lho iki sesuk aku dadi dalang tak tanggap terus kita kedadekne sinden iki heeh gek sampe ki dadi dalang lah ya kuwi kapan ngono lho ora bakalan ojo-ojo dadi dalang kerusuhan dalang kerusuhan sing wis-wis iya nak mentang-mentang orang janjian pikirannya telo arep kiprah ora ala kok grogi kepiye lho ya, sing ya, disawangi ya. Sing arep lho Mas aja sing mburi sampean jujur grogi karo sindenku sing iki apa sing iki oh ala mana oh yang ijo ya iya monggo monggo ya Yeah.
cek wong ayu ya bedone swarane ora karo sebelahku apa. Iki engko wis ora sikile wis mari berarti. Mbok delok tulung tukang organ cedek wong ayu lali karo tugase. Grogi. Kandhani. Yeah.